Iya. Iya, Dek. Piye nyapa, Pak? Kowe entuk sak prangkul ini nggih mlaku tebir wis kesel lah ngono kok. Ora terima kesel aku kudu semaput. Mlaku pirang kilo ya? Pirang kilo ya Allah, Pak. Aduh. Malah ra kena digawe, Dek, tebirku niku. Gemblong. Lah piye? Tebir mlaku kok wesel kok pisan. Ya Allah, Pak, mlakune adoh masamu. Engko bengi wis jelas A1 ra kena digawe. Tapi sing digawe itu sikile, Dek. Gemblong. Gawe kodok brewok ya. Mau wis diinfo kanca-kancamu kae mau? Wis Heh? Info ah. Kena pijet tok merinding piye lagi kok. Aja cepitan kuno lho keri aku. Iki mijeti aku mesti ada maunya. Iki mijeti aku mesti enek iki arep nyapa. Tukane remasi le. Ora usah aku ra doyan. Iki mesti ada maunya, ada sesuatu. Aku jan curiga. Arep nyapa? Mami jadi aku arep nyapa. Ora nyapo-nyapo. Waktune malam semua. Apa alasan? Dewe wis diinfo kancamu kae dadak. Ini tambah stamina. Tambah stamina. Gawa kunci pisan. Ya, Engko lek balik ben ra dodok-dodok. tambah pertamina nih lo tambah stamina. Ya dulu ya. Ya. Gemblong lagi.